Olehe tatrek masak mari jemput Dik Mualim. Ya kaya ngene iki kelakuanku. Dadi masake gur sak gelemku dhewe. Isuk mau ki aku wegah masak. Dadi gur tumbas ayam chicken ki aku gur garing gawe sambel ngono kuwi. Wis sarapane gur nyel ngono ki tok. Lah terus sing dienggo maem awan. Lagi masak yen wis jemput Dik Mualim ya sekitar jam 10 ngono kuwi. Lah iki arepe masak oseng tempe apa kering tempe ki ya. Sembuh pokoke butuhe mateng. Iki mau tempene wis digoreng. Bumbune ya wis tak irisi kabeh. Nganggo bawang merah, bawang putih, lombok abang gede, lombok riwit. Karo tak tambahi laos saitik. Kabeh bumbu ki mau wis diiris-iris langsung digongso. Sekirane bumbune wis layu, lanjut diwehi banyu saitik. Mari ngono diwehi uyah, gula pasir, roiko secukupnya, kaldu jamur, sing terakhir iki diwehi kecap manis. Bumbune wis komplit, lanjut iki tempe sing wis digoreng mau dicemplungke kabeh. Diaduk-aduk sampai bumbune ki mau tercampur rata. Asline bumbune ngene iki jane diulek apa diiris itu. Masak-masak ngono kuwi masalah bumbu ya kadang tak iris, kadang tak ulek ora mesti sak gelemku pokoke. Lah iki banyune yen wis rada asat iki berarti wis mateng. Sing dienggo lauk iki aku yo tumbas iwak paten yang pasar mau. Iki ya wis dimarinasi, tinggal digoreng wae. Lak goreng iwak paten iki rada suwi. Gek kadang dadak anggo meletus-meletus. Asline iki yo ngeri yen goreng-goreng dadak anggo meletus-meletus ngono kuwi. Lah gek yo kepiye sing arep gorengke yo gek sapa yen ora aku dhewe. Dadi gelem gak gelem ya kudu gelem. Kayak yo ngono to konsepe. Setelah menunggu agak lama, iki akhirnya wis mateng kabeh. Iki oseng tempe apa kering tempe irisan lomboke akeh. Wis sembuh pokoke ayo padha maem dhisik. Wis mari maem, wis mari salat duhur. Iki awan-awan sekitar jam 1, Mak Nyut pengen lotisan lagi mau gara-garane mamake nggawa pelem saka ngalas. Langsung wae digawekne sambel. Wae ya saeneke wae, eneke pelem karo timun. Ya wis gak apa-apa, ayo padha lotisan dhisik, guys.